cakepane datan cicer. Monggo Mas Garing pun bersani. Monggo. Iki oleh Tasakurna ora tanggung-tanggung kejaba nimbali marang awake dhewe sak kanca uga kepareng miji marang kadang pelawak saka Semarang saka wayang wong Esti Pandhawa Kamas Sumarbagya utawa Garing Esti Pandhawa ing Semarang mau wis pemanasan kanthi joget. Wilujeng dalu Mas Garing. Wilujeng dalu, Mak. Kula rawuh wanci tabuh pinten? Pangestunipun maghrib sampun sowan. Alhamdulillah wah jan nemen-men ki tenan. Nggih wong nggih sajeg cumlek wiwit kuncung nganti gelung ditimbali mriki nggih saweg sepindah niki. Oh ngeten. Nggih. Mula diapik-apikke. Nggih diapik-apikke kejawi diapik-apikke nggih kula tenan-tenanke semangat. Ha nggih.
Nggih reka-rekae dugi mriki srawung kalih piyai mriki kathah. Grapyak Semanak nggih. Nggih. Kula survei, Pak. Weh, survei. Dugi mriki survei teng Pasar Anyar mriku. Teng Pasar Cokro Kembang. Mlebu bledeng jan peteng nyenyet. Waci dalu to niku. Lah nggih wong bakule jero pun do kukut. Yen ningali bangunane niku ketok kokoh. Bakoh. Niki cocok kalih naminipun Cokro Kembang. Nggih. Cokro Kembang berdiri di Desa Rumahan, Kecamatan Tolong, Kabupaten Wong kok le menclek kok sak anggon-nggon. Lho niku tergantung dari pengucapanipun, Pak. Menawi kula pun bahasa Indonesia nggih kabeh kudu bahasa Indonesia. Pasar Cokro Kembang, Desa Rumahan, Kecamatan Tolong. Tulung niku yen Jawa. Wong desane mon daleman dadi rumahan kok, Pak. Kecamatane Tulung nggih dadi Tolong. Oh, karepe di bahasa Indonesia kabeh to niku. Nggih. Dadi cocok Cokro Kembang, Cokro niku mubeng. Nggih. Pasar niki dadi berputarnya roda perekonomian masyarakat daleman. Leres. Niki sing karepe berdirinya pasar kembang mengembangkan ekonomi masyarakat supaya berkembang. Tanpa ada pasar tidak mungkin ekonomi masyarakat berkembang. Mula jenenge Cokro Kembang. Menika kayuwanganipun Bathara Kamajaya. Wah, hebat. Niku napa dewa sing paling bagus dhewe. Leres, inggih. Niku yen kula ngarani Cokro Kembang pun beda melih, Pak. Kula ngartekaken pun beda. Cokro Kembang. Conu cocok diarani pasar tradisional. Niku. Nggih, niku ca lajeng kro. Keroyokan sing arep dodol lan arep tetuku mergo nggone aman, nyaman, resik, lengkap lan murah. Leres. Niku. Tempat belanja dan wisata terlengkap dan murah. Niku. Kembang niku kula jikuk ke menika saking kalimat kebanggaanipun masyarakat Kelurahan Daleman khususipun lan Kabupaten Klaten umumipun. Leres. Bangunipun kanthi dana APBN. Niki lho, saking pusat. Ing atase pasar ning desa kok dibiayai APBN kuwi mboten wampuhe Pak Lurah niku. Wah, Mas Kokok pancen wah nggih. Wah jan niki mula nggih mboten maido yen syukurane niku ngaturi panjenengan rawuh mriki mboten maido, Pak. Inji. Dadi cocok kali pembiayaane dipun biayai negara mosok wayangan kok dalange dudu Pak Anom. Wah. Ya aja ngono ta. Lho lah nggih mestine lak ngoten to, Pak. Aja sok ngatoske banyu ngempukke watu. Lho, mboten lho, kula niku nggih ngeten niki kalih ndongake yen jenengan pajeng lak nggih kula katut to, Pak. Ya nek nganggo pelawak nek ora. Wah, yen wayangan mboten ngangge pelawak nggih udan deres angin gedhe, Pak. Aduh. Dongane kok terus elek men. Lah panjenengan saged nyuwun pirsa piyai mriki. Kula dereng dugi udane kaya ngapa? Nggih. Begitu kula dugi niku set mandek. Ning nggih pun kebacut karpete teles kabeh niki, Pak. Lah yen kula enten melih merdekaken bab pasar, Pak. Nggih. Pasar menika wonten tegesipun. Menapa? PASAR, P no papan kanggo dol tinuku. Nggih, P. A niku akeh jenise utawa arane. Pasar niku jenise utawa arane niku kathah. Enten sing arani pasar tradisional, pasar modern, pasar malam, terus pasar bursa. Yen Semarang mriku enten pasar maling. Lu enten, Pak. Dadi jenis lan arane kathah. Nggih. Niku S sing didol wiwit bumbon nganti elektronik.
Nggih menika kathah jangkep menika kados to. Nah, Buah lajeng sayuran. nggih. Bumbon, kelontong, Komplit. jajan pasar, pakaian, konveksi, Walah, kelitikan, pun. gerabah, bolo pecah, daging, ikan, burung, unggas, Pun kambing, komplit. hasil pertanian lan palawija, sepeda, onderdil, Walah, pandai besi, wah. alat pertanian lho cobi to apa ora hebat. Anggen kula niku enten Pak wong dodol ning tanpa dagangan. Ora usah bacutke wis aku mudeng ki aku wis. Niku S. A niku awan buka bengi tutup. Nggih. Niku yen pasar tradisional kejaba yen pasar modern awan bengi buka. Yen jaman biyen niku ramene mung pon kali legi. Nggih pasaran niku. Sakniki dibuka setiap hari. Mulai Jam gangsal enjang ngantos jam sekawan sonten. Nah, niku memberi No, wiwit. kesempatan. Tanggal 8 Januari kala wingi. Amin. Ewadene eripun no, retribusi harus tertib. Nggih. Mergo kanthi retribusi tentunya hasil yang dipungut dari pedagang akan untuk membiayai kebersihan, lajeng keamanan lan liya-liyanipun Leres, nika. inggih. Wangsul malih dari pedagang untuk pedagang. Nggih. Niku pasar Cokro Kembang. Wah, jan le goleki mboten angel, Pak. Inji. Saking Semarang Boyolali ngliwati napa Kemrica. Kok kemerica? Kula liwate mrica mriku lho, Pak. Niku saderenge mriki niku pundi? Ah, Kemiri karo mrica padha bumbone lho, Mas. Kemiri mriki ajeng kebablasan teng daerah Jagleng. Janglenge ngendi? Mriki mriku lak Jagleng to, Pak, jurusan Jagleng sak Delanggu. boten alah niki le. Age Jatinom niku Jagleng. Oh, alah Jatinom. Oh. Wah, calone Jati niku lak kembange Jagleng to, Pak. Le mikir nganti bingung aku. Pancen angger urung sarapan niku mboten kecekel-kecekel, Pak niku. Nanti dadi wani alhamdulillah dugi mriki pembangunanipun pun majengipun kathah mriki ngeten pemandian. Oh, lah inji sampun kaloka wit rumiyin. Katrios ngendikanipun Pak Lurah Kokok panjenengan asring lomban wonten mriku, Pak. Leres inggih. Waduh, jan ajake sing marai laris napa lomban teng mriku niku, Pak nggih. Esuk kula ajeng kungkum mriku kok. Saestu niku kali kula niku pun lengganan kula niku. Ning mriki pedagang mriki enten sing mesake lho, Pak. Enten apa? Angger esuk dikepruki. Napa niku? Dagang klopo niku. Angger esuk dikepruki sing paling tahan uji batine tetek niku nganu pedagang bako. Bako. Saben esuk diambungi ngoten kok. Nggih. Pancen kene neko sing dodol mriku. Ngen kula enten lho Pak wong dodol mboten nganggo dagangan. Baleni meh bocah iki. Iki takon buktekke lho karepku iki. Moh ora. Nggih mengke kula buktekke dhewe Lah Pak. nggih pun mau mangrapi piyambak mriko. Nggih, wong nggih ditimbali mumpung tem mriki ya, Pak. Lah nggih. Jan, kula ngangge abang-abang niki nggih ngiras-ngiru mbok menawi mriki wonten ingkang ngrayakaken Gong Sifat Ce. Oh, nggih Imlek ta. Imlek hari raya Cina mloke kula nggih ngangge abrit-abrit ngeten. Mbok Oh, menawa ngeten. benjang ditanggap klenteng. Nggih. Tanggap Iya. klenteng mosok dagelan campur barongsai. Nggih. Nggih sae mawon. Angge telake sempal ketutup beduk. Lah nggih. Nggih mugi-mugi pasar menika saged piguna kagem masyarakat dalaman Amin. khususipun Amin. masyarakat Klaten umumipun Inggih. ngrembakaken desa daleman mriki saged Leres. kuncara eman-eman dibiayai negara muga iso ngangkat desa. Amin. Niki pun mugi-mugi kula percaya menawi Pak Lurahe asmane sebutane we kokoh. Kokoh niku kuat. Tegese kuat lahir lan batine ngemong masyarakat daleman. Leres. Niki mugi-mugi benjang 17 ringgitan malih nggih, Pak. Oh, sempro ya dek kaya.
Lah nggih wong memuji yen muji ngoten lak teges mujaken Pak Lurah kathah rezekinipun to, Pak. Injih amin nggih. Nggih wong gadah gedung serbaguna gedene kaya ngoten lak. Lah nggih. Jan lagi niki lho kula ngertos desa teng Tlatah Kabupaten Klaten gadah gedung serbaguna ngaten nika, Pak. Injih. Nggih pun dengan mlebet nu kantun milih. Oh, Keluarga manten lanang napa putri? Menika enten sing serah-serahan terus padi-padi. Pun jangkep nggih. Pun niki pun jangkep, Pak. Pun kantine nggih enten mung jubline mlethek-mlethek. Niki nggih mboten ngelok niki nggih mugi-mugi kula nyebat ngaten benjang pun dados maneman lapangan voli kok jubine mlethek. Insyaallah. Kula senenge nggih olahraga kok Pak marai. Panjenengan. Nggih. Nggih, niku penting. Nggih. Wong sawangsul wis tak aturke to, urip aja lali tembung ibu. Tegesipun ibu, Pak. Iman, budaya dan olahraga. Penting. Nggih. Ibu nika iman, budaya dan olahraga. Nggih. Mensana in corpore sano, dalam badan yang sehat terdapat jiwa yang sehat pula. Tanpa olahraga wah kapiran. Saestu. Kula mboten olahraga nu terus dadi masalah nggih. Nu kula angger kelingan pasar ngeten iki kelingan maratuwa kula. Leh. Sajane sejarahe. Alah maratuwa kula nu bareng pun umur 85 niku lak rada sudarungon, Pak. Oh. Niku ngoten gawene jagongan teng ngarep omah niku nglurui tangga. Angger ana tangga liwat ngoten jak omongan jelalah tangga kula lak sudarungon. Maratuwa kula lak tangga kula sing budhek niku liwat. Lah maratuwa kula takon, "Nduk, arep nyang pasar." Lah tangga kula mangsuli, "Mboten kok, Bu, ajeng teng pasar." Maratuwa kula mangsuli geti, "Oh, tak kira ning pasar." Ya padha jampenge dadi. Padha budheke dadi nggih selip. Lah nggih. "Nduk, arep nyang pasar." "Mboten kok, Bu, ajeng teng pasar." "Oh, tak kira ning pasar." Malah ngulek kuwi. Ora gathuk. Nggih mugi niki pancen nggih matur sembah nuwun dipun rawuhi masyarakat mriki tumplek-blek niki. Saestu. Nggih. Wah, menika ugi dipun siarake lumantar Radio Suara Sleng Mas Gareng. nggone Dimas Warsena niki. Injih. Wah. Dimas Warsena. Sing oleh Dimas. Lho kula nganu menika saking panjenengan kok Rama. Menika wonten nawala ingkang kula tampi. Nggih. Saking Bapak Haji Abdul ing Weleri. Ngertos nggih Weleri, Kilen Semarang. Nggih. Wekdal niku wonten Jeddah, Mekah. Nggih mirengaken. Lumantas streaming 92 gangsal wilujeng ambal warsa Radio Suara Sleng. Oh inggih menika pas nyarengi hari jadinipun Radio Suara Sleng. Saking Jeddah niku saged midhangetaken. Inggih, langsung wonten malih dari teman-teman Indonesia ingkang saking Brunei. Nyuwun pangestu saged mirengaken pagelaran wayang kulit wonten ing Pasar Cokro Kembang kanthi dalang Pak Anom. Lho Mas Warsena nu bayar satelit pinten kok iso tekan Brunei. Nggih. Yang diragati tenan kok niki. Wah, ampuh men wae. Dalu menika Mas Anom pikantuk salam saking Mas Joko Susilo ing Amerika. Inggih mirengaken lumantar radio streaming. Kanthi atur konser gamelan lan wayang langkung majeng menika ngaten capanipun. Lho, andek puno radione tekan luar negeri lho. Mas Warsena kok HP-ne kok ecek-ecek. Iku kru diantomi lho. Mboten niki wonge nggih mbayang to mriku kok, Pak. Nggih, menika Sleng dateng Salatiga nggih wonten mriku. Nggih. Ya selamat beradem ria pokoke. Nggih. Wah, kula memecahkan rekor wingi, Pak, nderek Mas Bayu. Nderek Bayu. Nggih teng Selo gareng jaketan nggih bengi niku pun. Aku nggih pun kula pun meksa ora dibayar ra patheken wong katisen kok kula ngoten. Nggih. Gareng jaketan. Awitekno wong nggih ndrodhok tenan. Lah yen gareng jaketan mboten masalah timbangane dalange kaos kakian niku, Pak. Malah kaya Anoman. Dalang kaya lara malaria kaos kakian. Oh, Nggih. dalang ngeprak karo kicat-kicat. Ayah. Nggih, abot-abote ngabdi kali masyarakat ditimbali teng Selo nika nggih alhamdulillah sukses wonten nika rame, Pak. Injih. Nah, jan
Penontonipun nggih tumplek-blek kebak. Inggih. Pinggir panggung kebak mriki nonton rada-rada ra ketok wong kabut. Dadi penontonnya do nyedak. Oh nggih. Dadi kebake panggung niku mboten perkara le kebak penonton mergo kabut niku. Ati sepak tem mriki mula kula nggih wah sehat niki. Inggih. Pangestunipun Katur Ki di Dalang Haji Anom Surata nyuwun lagu dolanan modernisasi desa. Pinter makan bawa dandang gula lek suling. Kaping kalih nyuwun mijil ketoprak. Oh nggih. Matur nuwun saking Pak Mangun K. Panitia. nggih matur sembah nuwun. Inggih. Dandang kula lek suling. Nggih. Kula dereng nate mireng ya Pak niku. Monggo pun mirengaken. Nggih. Menika ingin badhe bawa Mas Giyarto. Saking Gumbang Sawit. Wah. Abdi iki do seger-seger omahe do cedak-cedak marai. Nggih. Omahe Klaten kabeh. Inggih kalau nggih jujuk mriki sedaya mula bise nggih suwung kala mawon. Nah nggih, wah jan boyong anak bojo putu jak nonton kabeh. Inggih. Monggo punengaken Mas Gareng. Nggih, Rama. So menika saking Pak Harjo Susilo. Menika saking Hawaii nggih ngersakaken lelagon, mangke pun aturaken. Sugeng dalu. Inggih, wilujeng dalu inggih wonten ing Hawaii, wonten ing Amerika, wonten ing Jeddah, so wonten ing Brunei. Monggo Mas Giyarto pun aturaken bawanipun. Ugi menika lelagon bawa lek suling nggih. Lek suling. Inggih, menika kula aturaken kadang kula warga wagon Kamas Puja menika nggih kepareng rawuh dhateng Cakra Kembang mriki saking Surakarta. Menika sak bergodo sami rawuh mriki. Mas Puja informasi mriki wonten sate gule sapi Mas Puja. Mohon diedarkan para anggota wagon binjing menapa tindak mriki kula derekke. Rame-rame dhateng Cakra Kembang ngrasake sate gule sapi. Cakra Kembang punya. Bayar dhewe-dhewe. Oh. Lah kira arep jajakke. Monggo pun aturaken Mas Giyarto. Ayo ruwang hang ayahi karti nora kendhat pambanguning desa inuti murih peci Mas Gareng Yud bawa sak lagunipun menika perkawinan antara Semarang dan Yogyakarta. Oh ngaten ingkang Semarang ingkang yasa bawa menika Swargi Kinarto Sabda saking Semarang. Nggih. Lajeng lagu modernisasi menika yasanipun Swargi Bapa Cakrawasita saking Ngayogyakarta Hadiningrat. Wah, niki namine tembang mon iso bersatu mosok wonge kok ora iso bersatu nggih kebangetan. Lah nggih. Nggih, waduh, menika kula kintunaken, kula kirimaken sederek kula ingkang wonten Papua, Pak. Papua. Nggih. Nggih saged dipun tami wonten mriki nggih. Nah, perkara ngrungokke ya syukur ora ya luweh. Nggih. Se bapu pun kula kirimi ngoten lho, Pak. Mas Giyarto, dalem anak endi mau? oh mulih Waduh, marake ora semangat. Monggo lanjut. supaya tambah maju ngupakara karang lan kitri guyub rukun tumandang hasengkutku mrene
raja Yani Mira sandang pangan yekti jero kutha desa pirang abad ora metu nggih Mas Garing lagune iki. Nganti medhok. Dangu nganti puluhan tahun ora metu. Oh, nuwah pun dadi kaya gabah diinteri nika pun. Wah, tujune kok nggawa pembonang ulung. Wes, niki kunci. Nggawa bothekan mlaku, nggawa kitab mlaku nggih sing bonang Mbah Yadi niku pun. Nggih pun tujune wah di luar kepala tenan. Upama ora no ya 1 tiba 6, 6 tiba 5. Nggih. Dadi kemistik kewolak-walik mboten nembus. Lah nggih nembang karo gerayah-gerayah.
Pancen nggih dangu mboten medal. Saestu nggih. Niki Tahun nggih. biasane dados lagu wajibipun RRI ning RRI piyambak nggih dangu mboten nate nyetel menika. Nggih. Mila nggih maklum mawon, mbok menawi kasetipun nggih sampun rusak. Nggih. Pun ketutup kalih tali kotang barang niku pun. Alah mendem-edokan barang niku. Nggih nggih mboten maiben wong jaman kok, Pak. Leres majuning jaman. Kantun mijil cengkok duplak utawi mijil ketoprak-an. Wah, nggih. Ya mumpung Monggo Mbak Setyawati saking Kediri pun aturaken, monggo. kula kinten najakaken sing bau reksa mriki. Sinten Mbak Rosyati niku. kula sampun. Wah, kok cerdungak-dangak wae. Enten apa? Biasane ngene lho, saiki mung trima Kode. nggih. Monggo Mbak Setyawati pun aturaken mijil cengkok duplak utawi kaprahipun mijil ketoprak-an, monggo. lali Eling bisa ya bener.
sampun katur Mas Garing mijil cengkok duplak utawi mijil ketoprak,an Inggih. dening Ibu Setyawati saking Kediri. Kanyatan nggih tasih mat dipun midhangetaken nggih Rama. Oh saestu. Wah jan iki Mijil ora kambang pangkur ngono wis ora jelek ora njuwarai. mboten kalah karo alamat palsu pokoke. Nggih. Kese dirungokke nggih tesih nyamleng. Dasare mriki nggih pancen pandemen babakan ringgit wacucal. Saestu. Wah jan ning kula sempat didamel semelang nggih Pak. Kuwatir bab menapa? Niki wau kula kuwatir tenan kula mlampah-mlampah bakul kaset itu malah nyetel rekaman panjenengan pas teng Malang niku. Oh nggih. Lah enten kula bareng matrih iki lah kok aku sore wis disetel ning kene lah aku bengi aku ngetokke apa iki. Nggih. Lah jebul mriki niku kaset panjenengan kathah lho Pak Punan. Inggih. Pun nggih alhamdulillah saged semebar dumugi mriki. Leres. Nggih mugi-mugi mangke saged mengembangkan diri sampai ke luar Jawa, ke luar negeri. Amin. Amin. Wah, Sakno gentos panjenengan piyambak Mas Gareng. Kula nyuwun keparenga nembang Nyidam Sari dibawani kalih joget. Pun. Nyidam Sari dibawani sak langgame karo joget. Pun. oh, kaya rapelan ngoten to, Pak? Kula ajeng ngetes kaya napa kadigdayan sampeyan. Oh, kaya lara mata dites. Nggih wong jenenge niki dawuh panjenengan kula laksanakaken. Harus, hukumnya wajib. Nek pengen kapet kumpul ya kudu diaturke. Mas kula nu nderek panjenengan nu kaya ancik-ancik eri. Enten apa? Angger luput-luput bejane iso kecoblos tenan niki. Mosok ora iso nembang kowe kok malah medeni wong. Waduh. Demi kaya Mbah Truna. Mangga. Ya aja ganggu. Wancine bapak arep nembang kok dagdok-dagdok nyetel kendang. Momoe woh apa? Malah kaya jaran nggo kelinting barang. Aku rumangsaku angger ana wong pinter kok do meri lho. Waduh. Mangga. Iji. Duh wong ayu. Malah diincer. Pepujaning ati. Kaya ngene wong gandrung ora ana sing digandrungi. Kaya ngene wong nandang aswaru. Asmara. Alah ya. Aku mari baremi kalah lho dadi. Wah sempro ini. Kelingane aswaru Ya terus njaluk dikere kowe. Kula nggih mung Tenan ora tok ndek wis dadi kere tenan kowe. kula nggih mung ketularan kanca kula kok, Pak. Sapa? Ah nggih mriko nggih karang kedembel. Asmara apa mung awakku dhewe ngene lho kok arep dikei 150. Pira ora akal-akale Bayu rek. Caidian. Bayu ditakoni adate Mas Garim 150 kok Pak. Niku sak kelasane, sak payunge ati. Oh, tukang pijet kowe. Oh, kula nu lek napa nu pun nengkar tanggalan lho Pak Kloping ngoten. Wah, Abang Pak Anom. Oh, teng mriki Klaten pasar Cokol Kembang lah kok Mas 150 wong edan iki. Aku emang sulit 150 karo diculek mripate apa ora aku.
Duh. Duh ngopo? Loro-loro kula, Pak. Duh dewa Jawa. Ya, syukur kowe. Ha ya ngono. Duh dewa Jawa Togong. Mas Gareng, bol niki dimirengke kerayi Mas Agus Krisbiantara dalang saking Laladan Klaten. Matrih iki. Di Agus Krisbiantara nggih mirengke niki. Ha niki kula nyuwara ngeten nak dikira nyaingi Mas Agus niki. Nggih. Inggih Di Agus nuju midhangetaken sagotra. Nggih, mrika rol ketoprak kula rol benang kok, Pak. Rol benang. Sope ana kok ora ana segane. Iku to Pak tak cempolo ki, Reng. Atau mriki mengke kesampar, Pak. Wong nembang kok ngurusi neko-neko to. Kuwi jane penembang apa peladen ya? Lah witekno direwangi pupuran putih niku nggih golek sop niku Pak. Ya engko to nek wis rampung. Walasana mring wa mami so kapan katakan Cengkoke apik. Sakloke 150 iki jan wah nyenengke cengkoke jan. Apik tenan. Pak, kula jagake iki ngangsur kendaraan lho Pak niki. 150 tombok iki. Bensin arep mundak barang kok. Cek. Dijoki banyu jare ya. Wah, kendaraan kok joki banyu mangsane kapal-kapalan apa piye? Klok. Jejer lan wong ayu. Upama sira nakoda. Waduh, kemayune. Cengkok jemotos kok, Pak. Nggih, niku apik dibunderi 200 dadi apik. Mundake kok sithik-sithik mendo iki. Ning pasar arep mundak pira? Ha nggih niki angger genep kios 10 lah pun ganem, Pak. Aduh. Pokoke bawa nyidam sari niku kudu entuk 50 kios. Aja yo larang men. Tanpa prau sasat saraing lodri nyidam sarias Elok tenan. 250. Undak sithik wong Kok pas 500 mati gitu ya. Mati suarane ngono lho. Ah, mboten. Nah, nggih, kudu sehat. Mangsaku kok pake karo anake padha kejeme ya. Ayo karo joget langgamipun Nyidam Sari. Lho niku kula rangkep. Lho, jelas no. Lah niku nggih napa nonton wayang kok gelungan, Tuan. Kowe ning bagiane dhewe. Oh nggih. Resyati dendem karo aku. Ah ora nganyelke mampir Mas ning aku kene tak cepai sego karo tak belehke kere ngono. Lho kere. Ayo. Opo ora aku
Mas Gareng Bapak Ibu. Wis bundak 350 iki mau saya. Rumangsaku wis tekan 400 kok sik 350 to. Ranggep papat lho, Pak. Mundake gur nyatus tok. Ben awet. Ben awet pripun mengke genepi. Lah yen trek ora genep-genep ngewangi ngusungi debok niki mengke. Wah. Nggih wong nggih niki Ning pancen angel kok joget karo Rembang iki pancen wong pilihan tenan kok. Saestu Pak nyuwanten kuping ngrungokke, pikiran mikir, ngapalke kalih menggeh-menggeh. Nah. Wah, jan abot-abote goleki susu anake gen ra rebutan kalih kula niku lho, Pak. Wong edan iki. Wong kok clemetan sak karepe dhewe. Ah wong nggih pripun bahaya lho mungkin rebutan kalih kula niku. Anak iso kena penyakit gumoh. Wong edan. Ah nggih, matur nuwun. niki bot-bote kepengin remenaken ingkang mirsani dalu menika mila ingkang midhangetaken radio. Nggih, kula lajeng takon kalih Mas Gareng. Nggih, Rama. Buban joget kok lajeng sesidokan niki napa karepe niku, Pak? Menika patrap sembah, Rama. Sembah. Menika pancen niki nggih nuwun sewu atur pepemut Peling kados pundi? Mbah menika menawi gesang wonten ing alam donya obah kaya ngapa krida kaya ngapa Pola sing kaya ngapa? tetep kudu eling manembah mring Gusti. Alhamdulillah. Syukur. Utawi saged dipun tegesaken sembahna semna semoga bah niku bahagia ingkang mirsani dalu menika. Alhamdulillah, matur nuwun. Pun mundhak 500 dereng niki. Mas Gareng. Nggih, Pak. Agami jenengan napa? Islam, Pak. Alhamdulillah. Salat, Alhamdulillah. Nadyan tasih bolong-bolong. Ya aja nganti bolong, mung 5 wektu kok gitu. Lah nggih kadang-kadang melu gong sifat saya barang ngeten iki. Lho niki Pak pakaryan kok, Pak. Pakaryan benten nampun didadosaken setunggal. Ditekuni tenan nggih Mas Gareng. Alhamdulillah. 5 wektu digodhangke. Insyaallah badhe nyilen, Pak. Ah, syukur-syukur. Margi sederek kathah ingkang wonten Wah, Jakarta. syukur ngibadah haji nggih. Wonten dhateng Jakarta. Tak patak cempolo iki ngono. Lah kula daftarke ibadah haji budal Waiting list lah. Non Waiting list. waiting list 2020. Berarti 8 tahun kas niku Pak. Ya muga isih urip wilujeng ngate. Tekan 2008. Ndongake niku Pak tas ngono ya. Sik nggih mugi-mugi kiat mangke napa nggih niki nggih jane mboten kesalahan mbok menawi kalian Gusti pancen pun pinesti kedah nglampahi ngaten Romo. Nggih. Mula sing main dilereni ora usah diteruske. Saestu Rama kula mboten cekek demit yen kula nate main. Syukur. Mboten nate mung guyon mriki wae. Walah keplek mboten tau mung dodol kertu kula niku. Wah. Ngadeni wong gawe senenge wong liya lak gedhe pahalane. Oh leres nggih. Dadi teng luar kota, teng pundi kan kanca butuh kula ngedol. Oh kewe. Wah, masa kartu lemi ning Kalimantan regane 50.000. Mboten kok Gojek kok Rama. Nggih, nek tenan perlu ndedes-dosa niku. Mboten kok, saestu mboten ya, mboten. Nggih. Ayo cah, wong diam lho. Ya ora tak bocorke kudu ngerti. Dite cuk ya kayak aku separo. Ora umum. Ngoten Roni, aduh alhamdulillah saged nglaksanani tugas panjenengan nembang joget bawa. Ah, kula tambani Mas Gareng. Oh nggih. Badhe atur pasumbang bawa Taman Sari. Dene langgamipun kula nyuwun Ibu Waranggana. Matur nuwun saking kula Pak Widodo. Wah. Wah niki alhamdulillah Pak Widodo niring sambikala badhe. Badhe nyekar bawanipun menika. Inggih, monggo Mas Widodo kula caos anu wekdal tindak mriki monggo wancinipun Mas Widodo. Ada lho bawane Taman Safari kok. Taman Sari kok safari. Oh, Taman Sari.
Monggo Pak Widodo. Monggo metuk Mas Widodo kanthi metaraman ja monggo. Oyo. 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 Wilujeng dalu Mas Widodo. Wilujeng dalu Mak Cangik. Wah, Nggih. Widodo sak praptamu. Nggih. Wah, jan niki mboten kok kaya atlet ngeten nggih, Pak. Nggene jaket kontingen saking Klaten saja niki. Nggih, leres saking Klaten nggih. Saking Klaten. Aduh, halalalalalala. Mbok topinipun dipun bikak kajengipun ketinggal. Nah, ayo ganteng. Wajan saestu. Nggih, matur suwun. Nggih. Monggo Dimas Widodo ngaturaken. Nggih, saderengipun nyuwun ngapunten Pak menika nembe ajaran nggih. Oh, mboten masalah wong panjenengan nggih pun kulino ngeterke Bayu kok. Supirmu Napa? to yu. Widodo supirmu iki. Oh, wis salah alamat. Oh, dudu ta? Kayak Widodo sopir. Nggih, kangge nyikat wekdal nggih Mak Cangik. Nggih, Mas. Kula nyuwun tintinganipun riyen, Pak. Monggo. Kumlaring kang sekar kula jumeneng Pak nggih. Nggih, Monggo. mriki. Oh, Mriki. nang saya ngadeg. Mriki Mas, kajengipun boten ketingal deksura menawi badhe jumeteng wonten mriki. Jumeneng kok Jumeneng. Mriki Pak, mriki Mas Fit. Pun mriki luwih longgar, luwih bebas. Mriki pun wonten mriku kemawon. Niki sampun wonten. Pun. Yen niku mboten ngangge toa, niki ngangge toa. Oh, gitu. Gede kaya Kaya bakul jamu. Sing niki Mas. Nggih. kayak lu saya ke masjid. Ngambar harum ngebeki taman sari Mamret prono satu karya lecaring Triyo Paksi ngoceh Kumbeng hembrengeng Mimpro Mas Gareng, Nun. swandane janjas. Niki nyolong pethek paribasane nuwun sewu menawi mboten deksura kula badhe ngertos anu backgroundipun menapa. Backgroundipun kula anu bloko mawon mboten masalah pun. Wong kula pegawe sensus kok backgroundipun. Pegawe sensus. Lah nggih nuwun sewu backgroundipun menapa? Menapa pancen nggih seniman utawi pegawai negeri utawi menapa, Pak?
Mboten ke swasta kemawon. Swasta. Ning bergerak bidang seni mboten. Nggih gedhe. Derek campur sari. Nate. Kanu Pradoga Wira Swara. Dereng. Dereng. Lah suwantenipun kok sae saged nembang niku saking pundi basicipun? Saking gurung. Niku gawan bayi. Gawan bayi. Ya, pun bener niku. Bayi iki gone ari-ari ora nggawa swara kok. Lah nggih ali-ali katutan swara sithik. Ari-ari kok katutan swara iku apa metu jebret. Wet ari-ari terus matut entut sampean. Aja tok iya wong panjenengan anu Nggih pun sing baku. saking Allah niku kok. Nggih matur sembah nuwun swantenipun sae. Dipun lajengaken Mas Widodo niring sambil kala. Swasana endah Jelas garing kalah adon niku. mulya Jane penonton ku pun pro kula lho Mas bareng sampean munggah terus dadi don. Wong nggih mestine nggih apik Mas Widodo gur nembang tok jajal nembang joget ayo. Tantang kowe. Apa sing rumangsane sing pinter dhewe iki gur kowe apa piye? Wong edan. Muga Gusti ngijabahi. Boten Pak. Boten. Tak wedi dhewe ta. Wong kula ngeten lah kaya sponsor cap kaki 3. Monggo Mas itu. Monggo Mas Wid dawaken terasaken. ler tamane rohab sari Nek Mas iki sak yuto aku wani iki. Ya apik tenan kok, arum kok ya. Sak yuto terus colok kentit. Langgamipun Mbak Wiwit Widayati. Monggo Mbak, pun aturaken kalawa sampun ngendika bilih ingkang langgamipun Waranggana. Monggo Mbak Wiwit. Terima kasih Mas Widodo. Matur nuwun nggih Mas Widodo nggih. Nggih, gara-gara sampean kelong sak yuto lho kula niki. Monggo Mbak Wiwit. Natian lagi kata
pun katur menawa langgam Taman Sari Mas Gareng. Inggih, ingkang ngasta Mas Widodo bawanipun. Inggih langgamipun Mbak Wiwit Widayati. Wah, nunggak semi Widodo lan Wiwit. Wah, Nggih. cocok niki. Katur bocange. Nggih. Kula sedulur Jiwiring. Weh lah iki, kelahiranku iki. Kanca pradesan iki. Nyuwun tembang Sri Huning. Kalian Putut Manggung. Wah, sae menika. Kagem sedulur-sedulurku ing Cakra, Janti lan Jiwiring. Amargi dalu menika dipancar luaskan radio Suara Slang. Terima kasih. Tertanda Ngadiya. Oh nggih. Weh, nggih. Nggih, Pak Ngadiya. Sri Huning. Sri Huning ngersaken Pak Ngadiya. Inggih. Monggo nak angger Dedi dipun aturaken langgam bawanipun. Asmara kenging dan anggris nggih kenging monggo salah setunggal. Ning asmara ndana nduk nggih. Kok nduk to Pak Dedi Anu kok? nyang anak wedok iki lho. Oh. Bocah ki turu. Eneng apa yo? Krungu iki mau. Blas. Aku basa ngantuk iki gething iki lho. Nggih, wong nyambut gawe kok ngantuk. Ora apik. Niki sasa pundutan saking sederek-sederek saking Jumadi. Juwiring kok Jumadi. Juwiring kok Jumadi. Monggo pun aturaken bawanipun Mas Dedi. Putri kangsu Lestyeng warni Sri Huning Mastika Tuban Labuh tresna prapteng layon Iki sing bawa Mas Dedi Giarto Saputra Mas Gareng. Nggih, menika Mas Giartono putra Bajeng nggih Mas Ki. Niki Mas Dedi putra Bajeng. Ingkang Uragil kala nggih sowan, Pak. Oh ngaten iki. Nggih. Wah, Dedi mobil anyar saiki lah Dede Ah, jan. lagi iki lho mobil karo sing sopire kok gede sopire. Dadi anggene jero mobil mengkelung. Tok prangkong bacana kara bebelo wirat maya Kula suwun mangke nggen tembange nggih lagune Sri Huning dipun garap tayub. Garap tayub kalajengaken serampat made in Tulungagung. Wah, sae menika. Dipun jogeti Mas Garing sedaya. Nggih, sae. Monggo. Terus pundi para derek setuju? Alhamdulillah. Pak Kokok, niki wau mboten enten teng perjanjian mboten enten le. Niki tambahan dhewe Pak Kokok. Wis klebu ya. Nggih, waduh. Sugeng dalu Bapak Kapolsek Rawuh. Wah, nggih sugeng dalu matur nuwun Pak, pambiyantunipun bab keamanan. Amin. Amin. Monggo nggih. Wasana Sri Huning gugur Nanu dadya mustikaning Tuban. Monggo pun aturaken Mbak Pahmiyatin Sri Huning. Monggo. Sri Huning Mustika Tuban labuh tresna win sabaya pati
Iki sing manasi ku pengendange sapa to jare? Iramane kencenge Raja Mbah. Sae sehat menika, Mas. Nggih, Pak. Sehat sing joget ambekane niku megap-megap. Wah, Jan. Menawi mungsuh kalian pengendang panjenengan Wahya Gandaludira niku pun kaya keris Gandaludira. wah, Jan pedhot napas kula. Tujune nggih kondisi fit. Inggih Mas Gareng. Nggih. Bab gegujengan mangke dipun sampe yen gara-gara nggih Mas. Mboten Pak, pun terasaken mon mboten masalah. Ayo engko ora nelakoni lho. Lah terus badhe dipun lajengaken menapa ya? Inggih mangke menika menan istirahat rumiyin. Oh. Menan ora penggembira to jane. Ije namung pelengkap penderita. Ingkang bakena panjenengan. Kula nuwun sewu badhe pamit sekedap badhe ningali Dek Bayu nyabet. Nggih. Mbok gawe genti. Nang kene iki ora piknik. Ayo. Sajae kaya karo sapa? Kajenge kula sadisi wong tuwa bayar 150. Aji keloro-loro atine lah. Kuwi bar telepon terus Bayu ora ngekek wae kok. Injih. Saestu bab pundutan-pundutan mangke dipun tampung nggih gara-gara Mas Gareng. Wonten saken kutut manggung, caping gunung lan sanes-sanesipun mangke pun aturaken gara-gara. Sinom Parijata kuwi pakeme nyangik, Nduk, Mas Gareng aja nganti dilalekke. Wis dadi pekareman nggih Mas Gareng. Oh, wis belandang. Wis tanpa mic. Monggo punaturaken Bu Rusiati nulado lagu utama. Aja ndak-ndak-neko sing ana rampungna dhisik. Surabaya Nganjuk Kertasana